lan rukun tansah ngajeni lan ngopeni ukur gunung hanjoko pagerti sedulur sedulur ojo utur yo sing akur sedulur sedulur welas asih padha ditandur. Asa tanpa amarah, asik tanpa pamrih, aso supaya tuwa pas sedulurane kukuh. Sing butuh dituntun, yo padha mlaku bareng sing lempok ditunjung. Mergo jagate peteng yen liyane ngumbar angkara wen dewe milik nyebarke tresno dipikir perlu kulit aku mau kuyung rukun apa slira yo mikir